bisa nglakoni insa MC iki piye ngono. Jane jatah wis dewe-dewe asline. Sing MC jane Pak Kamil ketuane. Nek aku wong wiyaga karo Mas Sipur ya. Nggih. Sagung prawuh kagung Sang Putra Tirta Calurpati kula nembe wonten pambuka selawat menika tombo ati. Mugi-mugi kanthi wasan selawat konembe tinampi wonten junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan akhiripun kita minangka dados umatipun tansah nampi berkah syafaatipun sae wonten ngalam donya lagu-lagu syafaat benjang wonten ing yaumul qiyamah amin Allahumma amin nggih kangge nenggo para penari ingkang nembe kados busana saking Fitri Laras nggih saking Desa Ngasinan saya napa sae kae ya kudune sing sae Mas Teguh maksud iki nyambet gawe sing sae ah nggih pimpinanipun Bapak Kamil iku ya pamong. Dadi oleh izin ket wingi nek aku ora izin-izine malah bekek. Heeh, monggo dipunlajengaken Pak Yudhistira. Wonten lelagon campursari langgam-langgam lagu rumiyin monggo.